nanging ojo lali pangeran. Horak mosonmu nanging ojo lali kewajiban. Oi para sampean, wong cowok ojo lali cowone. Pengen kondang ojo nganti ngitekancane. Iki lho, mai sound system Jawa Timur. Sopo wae panggah dianggap tundur. Vasco Profesional Audio. Vasco Media Podcast. Pasco saya ngom Blitar. Woi, edan iki, boys iki. Setelah ini langsung jajari Blizzard. Thank you.
Persis Wales. Sakit kira ramun tu. Kalian asyik bersemangat naon ya? Bahaya kan?
untuk performnya Mbak Sengon. Mantap sekali suaranya.